Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Al-Yashadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Ta bin Yahya atalallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh dar tauhid al-asaniyah wa li jami' muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariq al-ardi ila magharibiha bariya bahriya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa ustadzana wa masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih wa nakhusu khususan sahibi hadzal kitab an-Nas'udiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa 'ada 'alaina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ta'ala alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Qala tawas dan Allah Ta'ala alladzina wangakeh utai wangakeh keamanu kang padha iman sapa alladzina wa tatma'innu lan anteng apa qulubuhum pira-pira atine alladzina bi dzikrillah kelawan zikir marang Gusti Allah. Ala iling-iling bi dzikrillah kelawan zikir marang Gusti Allah. Tatma'innu dadi tenang apa qulub apa al-qulubu bira-bira ati. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala Allah Ta'ala ana inda dhanni abdi. Iku ana ing dalam sandinge penyonane kaula ingsun, bikawan ingsun. Wa ana ta ingsun iku ma'ahu sertane abet hina yadhkuru. Ing dalam mangsane ilang sapa abet ni ingsun. Fa in zakara mangkalamun ilang sapa abet ni ingsun finasi ing dalam awak dhewe ne abet. Zakartu mangka ilang sapa ingsun hu ing abet finasi ing dalam zat ingsun. Wa in zakara lan lamun ilang sapa abet ni ingsun fi malain ing dalam kumpulan zakartu mangka ilang sapa ingsun hu ing abet fi malain ing dalam kumpulan malaikat khairin kang luwih bagus minhu ketimbang saking kumpulan abet. Fa in taqarraba lan lamun ngeparek sapa abet ilaya marang ingsun shibran kelawan sak kilan sak jengkal. Taqarraban mongko marek sapa ingsun ilaya marang abet diraan kelawan sak dira. Wa in taqarraba lamun ngeparek mendekatkan diri sapa abet ilaya marang ingsun Gusti Allah ziraan kelawan sak zira. Taqarraban mongko ngeparek sapa ingsun Gusti Allah irayahi marang abet baan kelawan sak depa. Wa in ata lan lamun nekani sapa abet ni ingsun Gusti Allah yang si halim laku sapa abet ata itu maka nekani sapa ingsun hu ing abet
harwalatan hale rikatan. Jadi iki saya menerangkan ini tentang mendekatkan diri kepada Allah. Berzikir, maksudnya berzikir. Dari Allah Ta'ala, alladzina amanu wa tadma'innu qulubuhum bidzikrillah. Alla bidzikrillah tadma'innul qulub. Alladzina amanu wong akeh sing padha beriman wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Dan kemudian orang-orang beriman itu berzikir marang Gusti Allah, atine anteng. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ingat-ingatlah bahasanya dengan kita berzikir kepada Allah, dengan kita mengingat-ingat Sang Pencipta yaitu Gusti Allah, dengan kita berzikir, dengan kita mengingat-ingat, dengan kita menyebut nama Allah, iku tatmainnul qulub, iku bisa menjadikan hatine awak dhewe iku menjadi tenang. Jadi nek awak dhewe krasa resah, krasa banyak masalah utawa krasa pengen putus asa ya zikir. Iku nanti insyaallah akan menjadikan atine awak dhewe ayem, anteng. Merga awak dhewe isa iling nek awak dhewe duwe Gusti Allah. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala Allah taala. Dhewe Kanjeng Nabi dawuh. Sak temene Gusti Allah niku nate dawuh ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni. Gusti Allah iku ada beserta prasangkane kaula-kaulane. Maksudnya apa? Nek para kaulane iku berprasangka baik, Gusti Allah ya apik. Wa ana ma'ahu hina yadhkuruni. Dan ketika para kaulane iku iling marang Gusti Allah ya beserta orang iku ancane ngono. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Maka ketika seorang hamba iling marang Gusti Allah, zikir marang Gusti Allah, maka Gusti Allah ya bener iling karo wong iku. Fa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Terus ketika seorang hamba itu dalam suatu kumpulan, cara mana kumpul karo kancane, dan ketika itu hamba tersebut iling marang Gusti Allah karo sambil zikir, ya kumpul kanca silaturahmi sambil ia zikir menyebut nama Gusti Allah, mengingat-ingat Gusti Allah, maka Gusti Allah juga iling nek orang tersebut kumpulane malaikat sing lebih baik daripada kumpulan si abad tersebut, si hamba tersebut. Terus malih wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dzira'an. Terus ketika seorang hamba mendekatkan diri kepada Allah, ya mendekatkan diri kepada Allah dengan cara ibadah, dengan cara berzikir, eling-eling Gusti Allah, melakoni perintah Gusti Allah, ngedoi larangan Gusti Allah. Orang tersebut mendekatkan diri kepada Allah dengan cara seperti itu, maka Gusti Allah juga akan mendekat kepada orang tersebut satu zira'. Awak dhewe mendekatkan diri kepada Allah sak jengkal ini, maka Gusti Allah akan mendekat kepada orang tersebut, kepada hamba tersebut sak zira'. Jadi Gusti Allah orang merugikan awak dhewe
gak ana rugine lah nek awak dhewe zikir, awak dhewe ibadah mendekatkan diri pada Allah. Terus kemudian wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilaihi ba'an. Terus ketika seorang hamba itu mendekatkan diri pada Allah sebanyak 1 zira, sak luluran tangan, maka taqarrabtu ilaihi ba'an, maka Gusti Allah juga mendekat kepada hamba tersebut ya lebih banyak lagi, yaitu sak depa, cara mana sak galian kuburan, cara mana ngono. Wa in atani yamshi ataituhu harwalatan. Qala alaihi salatu wassalam ala unabbi'u ana ta orang ngabari sapa ingsun kum ing sira kabeh. Ana ta orang ngabari sapa ingsun kum ing sira kabeh. Bi khairi a'malikum, kelawan luweh baguse amal-amal sira kabeh. Waskalan luweh bersih amal. Inda malikikum, munggoe zat kang ngratoni sira kabeh. Wa arfayalan luweh luhure amal fi derajatikum ing dalan derajat-derajat sira kabeh. Wa khairin lan luweh bagus lakum kedue sira kabeh fi infaqi dzabi. Kat min infaqi dzabi, saking tinimbang saking nginfakna emas wal waraqi lan perak. Wa min antal qau lan tinimbang saking nyenta tetemu sapa sira kabeh atuwakum ing musuh sira kabeh fayadribu mangka mukal apaan sapa musuh anak kaum ing gulu-gulune sira kabeh. Wa tadribulan mukal sapa sira kabeh anak kaum ing gulu-gulune musuh. Ngalu madras sinten sahabat bala enggih kersa ngabari. Kala ngendika sinten Rasul zikrullah yaiku zikir marang Gusti Allah. Terus dari Nabi ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha. Apakah aku tidak memberi kabar kepada kalian tentang kebaikan-kebaikan amal kalian dan kebersihan-kebersihan amal. Inda malikum kepat mungguwe zat sing ngratoni sira kabeh yaiku Gusti Allah dan luhure amal, luhure pira-pira amal pada derajat-derajat kalian. Dan apakah aku tidak mengabari kalian tentang kebaikan yang lebih baik kepada kalian dari infak emas maupun perak? Dengan Nabi ngono. Terus wa min antal qaw'atuwakum. Wa qala alaihi salatu wassalam ma amila ibnu adam amalan wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.